janji ora sida cocak rawa. Ora sida? Ora tutuk ora rungo. Kowe ya ora apal kok. Ngopo? Apa? Eneng ndoro ora apa? Oh. Lek kudu minggir rene. Sampeyan kuwi kabeh wong papat njak neng pasir luhur ki mau aku ngomong apa wangi? Anu jagi ketentraman panjenengan. Aku mlebu ana sak jroning taman. Lah nggih. Okay. Kamangka aku konangan dening para prajurit. Lho aku doyak-oyak kowe malah meneng wae neng kene malah. Lah aku lo jagi sak karepmu dhewe. Lo jagi jenengan. Lah jenengan ora ngendika. Lah mlebet. Neng iki mengko kabeh aku pasrah karo kowe. Nggih, ana prajurit loyak. Kowe kudu tau. Nggih. Wong bang minggir. Wes. Ono kok borong. Apa mereka? Kamu ada kok mereka? Mereka? Ini kok bolonnya ini? Ini bolonnya ini? Bolonnya? Ini bolonnya ini? Ini abang ini mas? Ini saya ngalang-ngalangi. Woi minggir ora. Eh cekal cah. Ayo, cekal. Wani minggir ora. Yeah.
Thank you.